Sewindusu welawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari mung sliramu kang bisa nambani monggo Desti wilujeng midhangetaken tarik Mas Onggi katur Mas Wagito wonten Kalimantan Timur Mbak Esti Mas Gogon ugi datang Tun Pak RT Pak Asno wonten ing Ngelu salam wilujeng sonten ya Mas Aditya Mas Tiviono Mas Anto Mas Budi Coca-Cola Mas Dika Wakatobi wilujeng midhangetaken ugi Mas Marno Benorin nggih Mas Marno masuk suwindusu welawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku monggo Mbak Tri ati susah mung kangen sliramu ya cekir cekir rasane atiku juragane tahu ya masa perkewuh kok dicelak. Piye?
Ya ini cek ganteng tuh. Oh lah iya toh. Lah iya Nggih. toh. Iki Mengke- tahunnya mesti jos gandos Iya, ya Lek ya. mengke ngersake lagu gelo. Nggih. Ya, oke siap. Pak Sinten juragane tahu? Juragane tahu. Pak Sukino. Pak Sukino. Nggih, Pak Sukino. Tahu mania. Nggih. Niki mengke lagune gelo. Nggih. Aja sumelang wong ayu. Tresna kuwi kira bakal layu. Ora suwe aku bali. Kami nggih nabrak. Bisa sumanding ono ing sisihmu. Sisihmu. Ya lek temek. Ya. Yo. Mudhun laras. Wonten dalipun panjenengan Bapak sami didalen wonten ing Pompongan Gerdu Karang Pandan. Jo gampang wes ora jo gampang nesu dik mbok jo gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu wong ayu dik kajaba mung sliramu menangi mung sliramu paling bila bagiku yen pancen mangkono dik aku ngakoni salah tak jaluk sing gedhe pangapuramu Cikibir ya oh muda laras bersama Jaipong Pusat Jo gampang nesu dik mbok jo gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu wis ora wong ayu dik kajaba mung sliramu pancen sliramu paling istimewa bagiku Kamu bilang sayang,
ngakoni salahku muga sing gedhe pangapuramu janji sing mas cucu tenang bapak ayam tentrem matur nuwun bebraya pripun Pak Samiti terima kasih. ya ya ayo masukin no ya monggo Mas Dari juragan di bakso maju mapan ya rekening listrik wilujeng midhangetaken juragane bakso ya lala senenge ngampet rapi so kumpul ya sugeng sonten Mas Dari monggo Pak RT Pak Kasno ugi Mas Widodo ugi keluarga besar wonten ing Ngelu salam wilujeng sonten Mami polali karo leteme Omi
neng ngendi nggonku goleki bote pengen ketemu najan adoh tak paran mung nuruti karepe ngati ya bareng yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku iki ra bakal gondeli ugi sugeng sonten Mas Dari maju mapan. Oje, sugeng sonten. Terima kasih Pak Sukino jeraken tahu nggih. Nggih. Kaya ngene Yo. lelakonku. Oh. Bikin apa kok dadak. Yen pancen ditinggal. Gawe gelo atur Mbak Tri wonten ing Kalimantan wilujeng midhangetaken ugi katur Mas Sugio sing gaul oke hey neng ngendi nggonku goleki bote kepengin ketemu najan adoh tak paran mung nuruti karepe ngati bareng metes yen pancen wis ora tresno ya kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku iki ra bakal gondeli luar biasa sore iki syutinge Kurnia HD sing menonton 2760 menonton syutingane jeling iya ning yo aja lali ya Mas ya subscribe-ipun like tombol lonceng ngeten nggih betul kaya ngene lelakonku
Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji penae lemu lenjani janji kowe tega ngarani usahaku wis ra kurang matiku wis pol-polan pas aku tuh cepet ketemu kowe ning dalan kowe konangan pacaran ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kudu berjuang dhewe sing penting kowe bahagia elinge bersamamu
Mbak Wulan ra apa-apa.
gak mayatno kae kuwi. Ajujing. Lah dulurku mojo kae to kuwi. Lho Ajujing. kok kene to kuwi. Ajujing. Oh. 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 Ajojing. Ala ala ajujing. Ajojing. Ala ala ajojing. Ajojing. Ala ala ajujing. Sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi manungsa nanggung nyarep-arep sok kapan balimu yo Iya. Aku wis kebacut tresno nanging atiku tak gawe lara. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa desa atiku kerontang-rontang ya Gusti kula nyuwun ngapura. Indonesia Kurnia wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu ning ati nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wengi manungsa nunggu nyarep sekapan balimu sliramu sing tak tresno aku wis kebacut tresno nanging atiku bak gawe lara.
Monggo Kang Mas sing gaul dhewe. Nggih, monggo. Suarane ben padha. Ya. Nah, lumayan. Yo. Iya. Nandur tebu neng ora-ora bojone ayu nyepaki tangga. Langsung buka kopi. Monggo Pak De Sartono, Pak RT. Monggo Pak RT wilujeng midhangetaken. Rentet turut ngepang jumlorot kaya saloge gedenge ijo gawe awe merati katut ayam tentrem nyawang kopi atine ayam kopi kambing mode arep metu wae setahun sepisan munduh kopi wis biasane wae marentep abang-abang dempolane kopi tiba ning lemah sisa luwe iku arane. Katur Mas Marno Benok Margo Lembu wilujeng sonten. Ugi datang kantun Mbak Tri, Mas Dari, Maju Mapan, Mas Budi Coca-Cola, Pak RT, Pak Kasno wonten Ngelu salam, Mas Wagito, Mbak Esti, Mas Gogon, Mas Geduk, Mas Santo wilujeng sonten. Yo Mas Mali. Sumarining karya wangi kembengi kopi rentet turut ngepang jumlorot kaya saloge gedenge ijo gawe awe merati katon ayam tentrem nyawang rini atine ayam kopi kambing padha arep metu wae
desa luwak iku arane. Ye. Katur kadang kinasih Mas Tama Gendut wilujeng midhangetaken ugi dateng Mas Kawula Kentung Astra Kalimantan wilujeng sonten Saiki zaman reformasi. ya Pembangunan kutha Sragen Asri. Dalan-dalan sajak katon rapi. Masyarakat guyub rukun lan nyawiji. Kelingan jamane semono. Desa kutha sasat ora beda. Paribasan ora mangan sego. Saben dina mangan diwul jangan koron. Prihatin kerejan tibatin. Rejeki Gusti sing maringi. Mulane kowe aja lali. Bektiya ning ngarsaning Gusti. Saiki jamane wis beda. Desa kutha sasat ora beda. Biyen mula mung tansah rekoso. Ning saiki bisa labuh mring negara. Hei, muda laras. Hei, monggo katur hei, kadang kinasih hei, dulur wonten Kalimantan Mas Gendut ugi dulur wonten ing Astra hei. datang kantun Pak Dekatul Indah Motorsport Mbak Esti Mami Asih Pak RT ugi Pak RT wonten Bansren Pak Sartono Mbak Tri Mas Budi Coca-Cola Mas Wagito Mas Gogon Saiki Dari. tansah katon asri. Pembangunan kutha Sragen asri. Dalan-dalan sajak katon rapi. Masyarakat guyub rukun lan nyawiji. Kelingan jamane semono. Dina-dina uripe rekoso. ya Putra Dewi Putra Dikari Ora mangan sego. Saben dina mangan diwul jangan koron. Prihatin berejeti batin. sinden kekinian selamat sore Mas Darlan Mas Sunandar ya Mas Darlan Mbak Sastro Mas Yatno ya Mbak Ani Mas Rahman sinden kekinian oke
Mas Gendeng Pramono. Biyen mula mung tansah rekoso ning saiki bisa labuh mring negara. Terima kasih, terima kasih. Nggih. Wis sida iki mau. Mas Yatno, lagune pun kula aturaken nggih Mas Yatno. Yo. Lah. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, kijing miring, kambil bolong sisane bajing alah. Ayo Mas diragane tahu. kijing miring, ayo Mas kijing miring, tembak teng calone jare kapok kok jaluk meneh. Ya Mas ya kijing miring, ayo Mas kijing miring, blarak disampirke mae cerak ora ngempirke, tukokno Mas oleh-oleh yen ke roti aku ya mau, takokno Mas nganti jelek nek rasing kuwi aku ya emoh alah. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, pipi mana upane, atimu piye rasane, kaya ngene layangan mono, dasar anteng bolae dawa, kaya ngono wong lanang mono, dasar anteng ning wong wedok Jawa. Alah Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, ali-ali mripate coklat tak tresnani donya akhirat. Alah ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, arep-arep gedhe tur dawa, jasok mendem ngrusakke raga, kaya ngene rasane nangka, kurang legi tambahi gula, kaya ngene wong nandang tresna, rina wengi katon ning mata.
Tri, Mbak Rini, Mbak Tri. Halo, Depene Mbak nanggap Tri. kowe lho iki. Sehat selalu Mbak Tri. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden Mamai Maria. Mas Budi Coca-Cola Mengkoke eri ing jaman mbok ya sing eling dik eling bab opo mas iku budaya pancene bener kandemu toko dewa sehat ayo juragane tahu krasa yen kangenku tanpa upama tanggal 11 sasina gawe kangen rasane atiku yen bengi rabi tansah kelingan sliramu bagus aku ora bakal nalika sliramu udan terus jalani ngali aku nang jroning ati iki kiwir Pak Sukina kuning dadi saksi anak ngedak disaron wasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ning ati
Bandos wingkone sing dereng teko mriki. Yo. Kuning dadi seksi ana ngebak desa ora lagu terbaru dari Muda Laras Sem Sem Kurnia HD Abreta Sound System. Bersama Muda Laras. Oh, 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 oh. Katon mraati sawan slaken
Cekiwir. Cekiwir. Yen sekedheping netra bisa gawe ati tetilan. Terima kasih. Nggih, sugeng santen. Udah laras. Saben ku nyawang fotomu saya kangen ku marang sliramu biyen nate endom tresno bebarengan ana gedhong ombak saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu liya wektu bakal ketemu pancen kudu tak lakoni yen ta tresna ra kudu duweni keputrasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni Mas Dari. Panyuwun kumring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci wengi aku nitip salam kangen jroning ati. Udah laras. Hey. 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 Saben ku nyawang fotomu
mudeng. Bandung halus kowe Cidra. Yo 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 yo. Nyangkeng ember ngiwonangan lungguh jejer ngetombe kangen ya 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 mas terahing nata karo warisan tenan jaya ngetan belingulan mas apa setyane kalakon ya mas ya lakenes wicarane dina prayitna den prayitna bendeng Surabaya mas yen murung atiku gelo Raden yalah kenes wicarane kami sekarang Surabaya dalan ning Gresik mas yen gak percaya coba nendi sik ijo Raden yalah kenes wicarane Kekasarakan, kekasarakan. Ya lek ya. Seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nalangsa saben dina sing tak rasa rina wengi
Pak Dekatul, ugi Mas Narto Endah Motorsport, ugi Mas Budi Coca-Cola, Mas Lardi, keluarga besar Tasik Madu. Yo, yo, seminggu tak tinggal lunga, ora krasan rin, atiku nelongso. Saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning mata tekan omah atiku gelo yen tamu tidak ing janji apa tenan lelakonku jroning urip ku tanpa guna lara tenan atiku nelongso batenku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok pilara monggo Bu ngersake lagu napa Bu Gustiku muga paring pangapura bebrayane bisa mulya panyuwunku yen sliramu bakal ora citra yo panyuran masih banyak yo Mas Dari baksonya maju mapan kiwir kandane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teka janjane
telepon